iki ambisrono kaya ora ono iki. Ambisrono wonten mapan wonten ing Pandhawa mriki. Pirang-pirang dinten menika boten ketingal sowan. Sanjenipun nembe boten kepenak. Oh, maka. Nggih. Ada. Manpati kula prasta. Imbalan kenadau. Sami wilantu ing kalaharjan sowan dikomak. Inggih. Awit pangestu watu kungerana perap. Tuan kula tapi saking purwo kitara alis senyorukni sempat kula untuk minangka Ewoyo ing pambudi. Ini batu nganduraken pangabekti wonten ngarsa kula awit menapa? Jarakasun nyatanipun paduka menika sore saringanipun Sudarma kula. Nanging dikadosa pundi? Pranataning negari kedah kados menawi. Sampun kula tampi. Ya sami-sami gimana? Ya banggaku, ya donyaku, ya amal-amalku dhewe, ya tekku dhewe. Cek! Derajat pun wonten timbalan ing ngandhal Rama Prabu. Getar rasaku ngrungokke swaramu. Kowe dikandhake bocah anong-aning dita bocah jrono iki mergo pancen krekatmu kuwi makantar-kantar. Aja turu lho kowe. Mboten. Turu tugel sirah. Ngampun kula putra paduka dipun tugel jangga kula kados pundi kelangan putra lho paduka mangke. Kowe dijanggak-janggake pangkat opo? Yang sakit. Setan kowe. Das mulai. Oh nggih. Kowe kasar nggih. Mboten napa? Ngaleng kok. Oh nggih. Ampun nggih. Nggih. Anu Gentine Adisrana ki ndrajit menika. Lah nggih Sira Tansah ngelimpur jroning ati kula. Menawi ndrajit boten katon menika katon suwung. Isoning praja ngalengka draja. Trisirah Trinetra lan Trikaya. Orang pulau timbalan Kang Haji. Sarene ngono bapak bakal tak rembug ing rikalang Kanjeng iki mula kepenakno anggonmu sowan yo. santai kok Pak Pangestu Jawa Tunggu. Yen kowe mengkone bakal ana atur kang kudu diandharake. Jeneng sira Indrajit Trisira Trineta Trikaya Jawi Kyawino matura wae kanthi lantrawaca. Ya, Mampate kula prasta. Nadyan dikadosa pundi? Sampeyan iku Wrangka Nata. Wakilipun Nalindra ing Praja Ngalengka. Pramila saking menika Paduka sampun ngawuni-ngani pribadi. Tuk nalika wonten dutaning Sri Rama ingkang aran Anoman. Kethek kulese putih. Sampun damel risae Praja Ngalengka Draja ngobar tauna
satemah tumpes teres wewangunan ingkang sampun dipun wangun para leluhur sasampunipun menika sedaya para kawula tansah saged gumrebut ambangun praja ndamel kedaton enggal ing sinebat Lengkapura. Inggih dinten menika kula lan paduka lan kabeh anak-anak kula menika mapan. Nanging suwening suwi Lengkapura menika napa nggih kelakon badhe risak mulih to, Mas? Napa badhe kelakon risak mulih, Mas? Biar anak ora Pripun? menawi to ing pemanggih kula ketakusan tuk nalika Raja Waduka mobar baono serta sunyatanipun ing wekdal sak menika kedaton Paduka malah kaporo samsaya wangun samsaya intak entimen menika metandhakaken menawi to Raja Waduka ing samanggilipun mboten badhe kenging menapa Nanging prajurit Rama Wijaya sakataing para rewanta saya suwe saya ngangsek Raja Nalengka Diraja ing nyatanipun sektinipun boten saged dipun separaken nadyan wujudipun menika namung kethek rewanta nanging kasenengan bolengken linuwih satemah saged marantasi setunggal bapa setunggal senopati pepatingan negari Nalengka Diraja paling Lengkapura menika wajib menawi mangkinipun prajurit wonten menika saged mlebu wonten Lengkapura lajeng Lengkapura menika dipun risak pun damel pusat paseh rakyat kula niku sampun tamat sampun betah rakyat iki mawon kedaton melih sampun atus wasumelang Paduka anak Prabu para nayaka praja para prajurit wonten ing Lengkapura menika sampun samyuk gegelathing anggenipun muti kaprawiranipun menawi wonten payu-payu cekap para prajurit ingkang majeng wonten ing palatahan anak Prabu. syukur sekali jumbrung saya ngaturaken ing panuwun tanpa pamit dene nyatanipun jeneng nika paman Patih Prahastu sampun saged dados tetuangganing para prajurit utawi putra-putra ing Raja Nalengka Diraja. Ning kula menika ngaten manten kok satas manten satas. sawijining kembanging indah menawi kepareng kula mangertos menika menapa
Sekar Dewa Retno. Wujude indah nanging gandhanipun menika banger basin. Mboten kaksujutipun. Jin manape anak-anak. Nggih. Tahu Pak Haji. Umpama ngalengka kuwi tak gawe kaya lakon setahun sing kepungkur utawa 2 tahun sing kepungkur. Kowe nyambut gawe ning ora mlebu diblonjo gelem ora? Hah? Gelem apa ora? Mboten mlebet diblonjo. Yo. Ora nyambut gawe ning diblonjo gelem apa ora? Kaya lakon ngalengka diblonjo 2 tahun kepungkur. Nalika ngalengka diblonjo iki kena prahara, leloro sing ora ono tanggane. Gelem ora? Wah. Nawi kula nggih. Gelem. Ora jam jadi diblonjo gelem. Ah, gelem. Gelem di. Wah, iki kudu ngantuk kan. Menawi kula menika menawi to mboten Nggih. nindakaken pakaryan menika menapa ing samangke para janipun menika saged kuncara. Ajring gri gumantung saka lati. Ajring raga kuwi gumantung saka busana. Ajring negara kuwi gumantung saka budaya. Tapi nek budayane mlaku kita kan kuncara. Mari. Nggih. Nalika badhe kula damel kaya 2 tahun kepungkur. Ora sah dadak ana pasewakan, ora sah dadak ana parpatan, ning kabeh tetep kula blonjo. Kula bakal gawe pangatan enggal. Menapa? Pranatan kula sedaya boten kula parengaken nyambut damel. Kula kanca turu kepenak ning omah ning saben sasine nampa blonjo saka negara. Jero aneh-aneh. Sebab napa, Man? Boten dangu malih sampeyan kowe kuwi ora duwe gawean apa-apa. Boten gawean apa-apa. Sapapipun ya. Dewa Retno menika Sekar ingkang dados pengapesanipun Rewanduma. Betul, wontenipun Sekar Dewa Retno menika nggadhahi kabiyasan ingkang linu. Menika uripe kethek niku gumantung saka kembang. Iku budhe ndase kethek niku mumet kabeh. Wah, lilo. Niki kula ngeten iki bantai kabeh. Do ngrasake apa kaya sing kula lakoni kaliyan kembang niki. Mekaten. Nggih. Awit menapa? Menawi mangkinipun kembang menika saged dipun besmi, dipun cermaken saking jagat kaya menika tetangku. Padya balanipun Rama Wijaya menika badhe sena Ramono Batin Jayang Pamono Sinta lakon dadi rekeman kula. Kasunyatanipun Sekar menika sampun saged damel
Sengsengipun Paduka damel bunga raos Paduka ingkang saged tampil anggenipun nyirnakaken para remo pramila kembang Dewaretna menika sampun ngantos ical tetah wonten ingkang reksa tetah wonten ingkang jejaki Mamriki man injil dikotawu kirana Prabu kersanipun kados pundi sampai kula ngalungku boten wonten pawongan iki kula pitaya kejalan Paduka boten wonten pawongan iki kula pitaya kejalan Paduka menawi jagake anak-anak kula menika panjenengan lawanipun menawi kembang wonten menika saged dipuneksa kula pasrah Paduka man pasrah Paduka man kirana Prabu senadyan cicipan menika awrat kagem nanging wekine Paduka sampun pitaya menawi awan prasta ingkang kadhing ngreksa kayuanan kembang menika pun pamanamung ngestoaken tau
Raden Rasmo marang swangadian Pandhawa Prabu Ranganaja ingkang halang gati kematian ing garwaning Raden Rasmo Dewi Sweni sampane salah tunggu dengan Allah ali bosto kadang soro sampe Karawaku wong ayu suleni Sarawak patut wonten ing kepatihan sajak cumlorot cahyanipun sejatosipun paduka menika asta menapa to Kakang tapi kowe nyawang aku wektu dina iki kakon cumlorot ngono kasekian mekaten Kakang tegese sadurung-durunge rupaku kuwi letek mulu nggih mboten kados mekaten lha piye nek kandha yen to dina iki kakon cumlorot sadurunge letek ora tau adus ngono mboten Kakang ora iya yo bener opo kang dadi panyawang mbok rata nyaket rene to opo kowe iki iya Kakang sajak jijik nyawang aku mboten Kakang kula menika saestu tresna paduka iya ini Sulen nggih kados pundi kang gawe cumlorot ing badan ragaku iki iya wujudan kembang kang denaran kembang Dewaretna menika kembang Dewaretna iki dudu sapaene kembang sing adat sabene kok bandur ana ing kepungkuran kae lajeng Kakang menapa daya katiasanipun Kakang iki sawijining asektene ulunan kuyo Prabu Rahwana sing tarbi lajeng Kakang kenging menapa sinuwun Prabu dosa muka menika pasrahaken kembang menika dhateng paduka ngene anggone ulunan iki pasrah kembang Dewaretna iki marang pun kakang
Yono kandeng kenenge pitakonmu perkara katiasan iki mau. Katiasan kembang iki kang bisa ngringkehake wadya olo rewonto. Kados mekaten katiasanipun. Kancane pun kakang kuyabot. Sebabipun Kapasrahan ngrekso kahanane kembang. Nanging Prabu kuwi sing dipercaya ya amung pun kakang. ingkang dipun pitaya namung paduka. Bener. Mula aku uga kepengin jaluk pitulunganmu. Kados pundi kakang? Ngene iki. Ora teges aku iki ngeculake jejiban kang abot iki ora. Ning aku mung jaluk ewang-ewang ana jejaka kayuanan kembang iki. Sebab sing jenenge wanita kuwi luwih bisa tekun anggone jejaka, luwih bisa aliti. Nuwun inggih kakang, kula badhe sabiyantu jejaki dewa kembang dewa retna menika Wis kakang. aku temen kan. Nuwun inggih kula saged. Walah ya bunga rasane pun kakang yen kaya mangkono. Iki Sang Karno singitno ana ing papan panggonan sing ora bisa ngerteni ing pawongan sapa wae kajaba aku kelawan kowe. Mekaten kakang. Inggih kula saged. Pramila sekar dewa retna menika dipun candhakaken wonten kedhong pusaka kemawon kakang. Yo ora apa-apa. Yen kaya mangkono ing kalayak kono, pun kakang tak ono ukuran sama. Yen akan dawuh kakang.
Kakung nyawa jroning ora awet rasane dewa ingsun ora ketaman sami netra Jogo malah bablas turu iki kepiye. Lek mangan apa kuareken kok. Karo aku wong ayu. Suleni. Wah, belum. Yo aneh-aneh. Wah. Tuh dicoba kamu. Kahanan tembang kok nganti angler. Ora melayu-melayu. Turu. Oke kakak, menanggungi samudra banget sami kakak. Sejatosipun menika kula ugi mboten mangertosi kados pundi boten wonten saged dalaning dilai kakak kula menika ngantuk mekaten lho kakak. Lajeng kula nindra. Kok menawa kowe nek bengi lembur kok iki. Nggih mekaten wong nggih kalian paduka lho kakak. Aku nang Ngopura kowe karo sapa? Nggih kalian paduka lho. Dudu. Lajeng pinten? Lampu. Nanging nek kalau dalu menika ambune nggih kados paduka mekaten kok. Oh, pancen aku ndek bengi kuwi ngimpi. Kuwi cecaketan kelawan sira. Kuwi temen to. Nggih kasugihan. Oh. Paduka kok nggih kalian ya. Lah yo to. Nanging sakat sabene kuwi nggonmu ngayahi jejiban yen to nganti para esuk. Kowe ora bakal bisa rasa ngantuk. Nanging wektu dina iki yen tak rasa beneh karo adat saben. Cek kakak kula ugi ngraosaken kados mekaten. Kados kasirep kados mekaten lho. Kok menawa kuwi yo pancen kowe lagi kesel tenan. Cek kakak. Tembang Dewareto dina iki mapan ana ngendi aku kepengin naliti kabuanan. Wonten
Aku sekono marang seneng sira. Yen obah anane kembang Eworetno kuwi dudu kembang kang sabarene tegese kuwi kang ati jejimate kerana Prabu Rahwana. Lajeng Sekar Dewaretna menika sampun ical. Kados pundi Kakang? Ojo hati-hatimu karo aku wong ayu. Kados pundi Kakang? Yo, aku bakal waloko. Jatine jejikane pun kakang kene ngrekso kembang Eworetno kuwi. Pancen abot tenan. Abote Prabu Rahwana wis melih wanti-wanti. Yen kok nganti anggonku ngrekso kembang Eworetno kuwi luput kaya ketenayan dino iki kembang Dewa Murca Eworetno ilang kuwi ateges nyawaning sun bakal ilang. Penghuni hatimu ya kabeh wis mati. Kakang, menawi topan duka badhe dipun hukum Kakang. Prabu Rahwana Raja kula dereke Kakang. Kula menika minangka garwa paduka Kakang. Wonten pundi kemawon kula kedah derek paduka Kakang. Jejibane iki amung jejibane Prampana ing Lengkapura. Tegese neng sira ora bakal melu cawe-cawe perkara paukuman kuwi iki. Wis ati katepuane Nalendra Lengkapura iya turunan kulan Prabu Rahwana. Mula mbok menawa iso dadi kepadang marang ingsun aku jaluk pamit. Wonten Kakang. Kula derek paduka kula wasumlang raos ing manah kula Kakang. Aku bakal ngupati kembang Eworetno nganti bisa pinanggih. Yen to urung aku ora bakal sowan ana ngarsane Prabu Rahwana. Nanging aku pitaya yen to murcane kembang Eworetno iki mapane ana ing ora ribonto. Mula aku tak jaluk pamit. Puniki Kakang menawi kados mekaten ingkang prayitna ngantos-ngantos nggih Kakang. Iya. Kowe aja asu melang yo Yayi. Pun Kakang bakal bali meneh. Puniki Kakang.
aku ra mangkat-mangkat. Kula nderekke Kakang. Ojo.
Sira ngutus Kapi Pangurjo
kanggo Bupati Kembang Timur. Sampai bulan Sabtu Patiko. Yo anu. Raden saiki wis ana suwane kabeh pamujud. Cukup. Penjane sun bakal takon marang kabeh pamujud. Monggo ngatrimulpo. Kabeh pamujud. Wonten tamu ulun. Kepiangun Bupati Kembang Timur. Oleh berkah sapangestu Patiko. Kula sampun saged kaya wangsul Kembang Dewaretna. Kala kapara ing wekdal sapunika badhe kula pisungsungake wonten ing arsa Paduka Kumulun. Aja kesuwen dalem nyaketu. Moni tentu maneka akan Kabeh pamujud. Kedulingmu banget anggonira bisa kasil Bupati lan Jawa Bali Kembang Dewaretna sebab Kembang Dewaretna tentang sadayane Kembang Kembang sing bakal gampang paling para prewondo mulak melak ing panuwun kalawan sintoyo kalawan pamujud. Yo yo. Yen kok mangkono apa sing dadi panyuwun enggal matek bakal mancing ana ing sakjroning Kembang Timur. Pokok kaya mangkono. Riyoso kanthi pramujunan lakaran Kembang Dewaretna Tersarbo. Sini dikoro ini sarbo pinandang ical wujuding remondo ada dadi mubakan ning Algaripo arisakan Odrojo sampun galake sira lagi ingipun mati rahasto kula nyadong gaus aku renang kol minembet Madong jauh pukul Patuko sira wis krungu yen to ngalengka ana senopati sing bakal matet mandhegane para wadyabala ngalengka piye miturut panemu Panoko menawi pamanggih ingkang saged imbangi Patih Praharsa boten sanes Patih Patihipun andila dadi kaya mangkono kasihan kula monggo panemu Kyai Lesmana menawi kula miturut panggambikanipun Kakang Sugriwa menika sadaya kuring bukti kedahipun amila ingkang badhe majeng mapak prahasta Kakang Prabu. yo Kyai Wibisana tumadong dawuh kulun sira anggep ngerti sak kabeh ngalengku yen ana kahanan sing kaya mangkono
apa sing dadi ature Kakang Narpati kang sadipun sajujuki dening Kyai Lesmana miturut pemangku panuwun. Keparengipun Gunawan muncul atur wonten Wersa Paduka kula. Pamanggihipun Narpati Sugriwa dalah ingkang rayi Lesmana menika leres. Ananging dipun kadosa pundi Paman Prahasta menika pepatih ngarengka ingkang pepethingan. Sekti Mahambur kula namung kepengin menawi Patih Anila ingkang majeng peperangan dipun kanteni kaliyan Raden Anoman kula. Anoman Nurutuk timbang ingkang agawut. apa sionya justru dadi panemune Kakang Narpati. Sampun sakrepipun menawi Patih mengsah patih ulun. Iya, yen to kowe mangkono Dipatih Anila Nuwun kula wonten timbalan dawuh kula Ramayjaya. mara nyaketa tendang ingsun. Nuwun inggih sembahken dawuh.
serang sekali. Saya kumon-kumon kali sisa kegiatan buat menunggu Silokarto dan mereka akan Yosiritan publik tunggu Mobileno atau tidak publik tunggu pesan kami sangat kehilangan Senopati waktu Hiroi Yuko Senopati Muadilo bakal kumenganeng patio leastaku lo mari lo Gedablus bersama Urip Bonus Channel.